Mbak, sampan milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter pola to? Urung apa-apa wis maido. Kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya. Piye? Aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndek ora iso polah jegege ya ora penak. Lah yo ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange bae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan. Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah kuwi bekakas piro ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah kuwi nek polahe ra karo-karuan ya ora iso nglewati perapatan. Mas, Nyapa, Dik? isir ki yo. Yah ini yang ngejak ijlik. Aku kembut-kembut, Mas. Goyong kono lho. Ndak pengen dah sampean. Yo pengen to. Awan-awan ngejak gulat apa yo seru. Awan rapopo engko bengi yo imbone ya. Ngene iki lho, duwe bojo doyan ijlik nih. Nang awak marakne sehat. Lah piye olahraga terus. Nggak ada cinta-cinta, marah mama. Ayu raine tok. Tapi wis gak nyokot. Piye? Kelapen jajal ya? Jajal ya? Nek gak nyokot. Tak tumpai kon dhuwur, tak nggo jaran-jaranan. Nek gak budel manukmu. Aku jane pengen adus ning laut. Ben seger. Tapi wedi ndokmu dadi ndok asin. Berarti nek prinsipmu ngono nek wong wedok adus ning laut yo kacangnya dadi kacang asin ngono. Lah kowe apa ndek kacang? Blok. Yo kok jaran. Pak, Apa, Bu? aku arep takok, Pak. Takok apa? Kan umur ki ra ono sing ngerti kabeh. Heeh. Lah nak seumpamane aku ki mati dhisik. Sampean arep rabi maneh apa ora, Pak? Ayo ora, Bu. Mosok, Pak? Ya paling ora ngenteni dikubur sik, Bu. Matane. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu nyepakno mangan bojoku prawan ora doyan rondo ora mara bojone wong lek didelok kok gentong lek bojone dhewe didelok sistem loge. Apa? Kamu kok jadi orang serakah banget sih? Serakah apaan? Sudah cantik, manis, baik, tidak sombong, humoris lagi. Duh. Jangan percaya sama dia, Neng. Dia itu playboy. Mbak, tak sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang? Yo takok tapi setengah yo nantang. Takok to nantang nyilu-nyilu kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono yo ora apa-apa. Kabung wis suwi lho, ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas yo nik. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung meteng-teng lho, angel menggoke. Ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa njaluk ampun. Paling kowe sing sambat. Iya, wani we. Lah nyapa ora wani? Direm sak unjil kok. Lho kok jaran. Nantang to asline. Lah kowe wani apa ora? Aku ngono katak. Nantang kowe. Bang, nanti kalau pengen anu, kita sambil mandi aja ya. Kenapa harus sambil mandi? Biar ada bunyi plok-ploknya gitu.
lagi berhenti suka sama kamu. Kenapa tuh? Pokoknya lagi berhenti. Tapi kalau kamu nanti udah suka sama aku, kabarin ya. Nanti aku nggak jadi berhenti. Kenapa sedih, Mbak? WA-mu ora dibales. Teleponmu ora diangkat. Sedih. Ngenteni. Ini tak kandhani. Wonge sik karo bojone.